Wong do tandur pari. Nek wong tandur pari kok senengane jempong iki dek napa ya? Ini saya no alat sih kan, kae cilik lagi Jawa Timur ya. Heeh, terus kali kae. Iki dodok kumen wekmu iki ya. Tak nang tak unggah to. Dodok kumen wah komplit yo, Jon. Awek kani kae ngene aku kae. Ya wis ana lombok ana wis komplit kae ngene. Dadah. Nek wong tandur pari kok nek ra jengking napa ya? Wegah, aku wetenge sing rawani. Ayo. Iki Mbak Sri iki diganu dhewe iki yu. Tanduri dhewe iki kono kuwi. Merah kampung san kan. Mbak apa aswi lho. Ngonggon aku taju tandur maju. Di tandur maju. Ha iya nek ngonggon aku dareti. Darisi ku lho. Ora digawa kenur ki ora darisi. Maju nek ngonggon aku. Kono kok mbelet ya jiane ya. Tandur semono kuwi nek aku 2 jam rampung. Ora nganti 2 jam. Iki mundur nek wong kene kok ditandur. Nek wong nemu 2 jam rampung. Wah, iya nek wong nemu rampung. Pemandangannya josdis. Sah di tenan kae wong tandur. Ya iki tanduran gambas miyuk. Iki tandurane cabe gambas komplit iki. Nah, ngerti sik duwe ya iki, bapak iki. Nandur nanti warna-warna. Ayo kabeh ki men cukup. Kuwi oh ya iya kok. Men cukup ya omong kuwi ya bener kok kabeh tanduri lah. Iki komplit kayak gambase mulai dhuwur kuwi. Wis sak montor tenan nek panen gambase iki wis temenan nek kuwi. Poin ya ta cetha. Nek pas panen Mbak Sri nganu sing ngundohi, mingundhohi tok Mbak Sri. Karo nampa ya Mbak Sri tak nganune. Samane ana rekosane ra gelem nganu bojo. Penake teko sregep ngono. Isih tradisional. Nek gambas iki pirang dina to ning asine? 50 dina wis kan ya? Wis ngundang-undang ping pira. 40 dina, 35 dina tekane 40 wis. Ndak wis. Wis. Lekas ngundang. Nek nang anu nang ono ning binae kuwi 35. Nek iki wekku kok ora lesik gedhuwur-dhuwur to oleh sik dawa-dawa sik kaya gak anu to winae. Ya nggone tok aku ini kok iki. Hah? Ya nggone wingi kok cor apa kae? Ultra ada. Ultra ada. Nek sing gebu aku ya kuwi KCL. Oh. Tanamannya komplit. Ini kan
piye njajal iki anyar gambar. Iki sik modelane gambar anyar. Gambar anyar. Njajal iki ketoke kok apik gambare, dawa-dawa terus. Nah kuwi wite ya ketok. Ini apik.